Ngono kok cangkeme mbebret. Nek Mimin ki laris ki nggon awake. Hah? Nek Mimin ki. Ya ora nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nah brenjul kok. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng Tin. Ya, iki ya sinden sing lagi naik daun, ning lagi gandeng awake semono daune petil. Terus tiba meneh. Iya. Ya ora apa-apa, heeh. Iki luar biasa lho. Gubuk Asmara Tatin, anggota DPRD Dapil 4. Ya, terus apa meneh? Mau kon fragmen Suminten Edan Tatin. Oh iya, wah edan tenan luar. Sindang Biru Tatin. Oh iya. Mori Putih Tatin. Apa? Mori Putih. Mori Putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora ndremes. Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau? Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa, nek aku ora. Kene. Kene apane? Lah kuwi. Apane sih? Sesuk nggo jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora. Tak bayarke engko ndak kesinggal. Nek sing jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aketno dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh. Nek lagi wayangan iki pateni. Ayo iku lah. Iki ngebel iki ora tak kei. Iki jelas jenenge muncul. Iki nek nyawer dolar. Ayo. Sinten? Loh. Pak Tumiono. Alah kowe ming ora tekan ming disaine. Kok cerewet. Isen-isen ki aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya. Ngono kok cangkeme mbebret. Ah mbok sembodo. Pak Marwoto, oh udu. Tak kira bintang tamu Bul. Piyagaku gebles pipit. Andekno sok muni. Muni apa? Padake wong tipis. Aku kowe disaki? Ya, kowe njaluk pira wis ngono sak lagu Gubuk Asmara kuwi njaluk pira? Hah? 200. Kurang, 500. Hah? 500. 500 iki genah apik apa piye? Ya perkara apik ora nak ya sing penting ki gorene sithik. Apa lho kok gorene wong sing mayang aku kok gorene? Ya sing aku nek ora ana panggung wayang ki ya arep padha prastiwi apa? Ning gawang kono Gubuk Asmara dhewe. Ya engko aku arep bupras nang. Ayo kowe gawang kono, terus kegulan terus. Mbok sini bagi-bagi ngono lho. Ya engko tak paringi rasa kuwatir. Aku ki nek kaya ngene iki nyekel dit kaya ngene dit panas. Iya. Dit sing jatahi kanca-kanca. Iya. Adile engko tak keke kas kanca-kanca bendahara. Terus ben ngopo? Ya padha wae dibayari nggo kuwi. Lah ya engko sesuk dibayarke bareng-bareng. Wis gek nembang. Sama aja. Wis gek nembang tak hitunge, kowe ben ngerti. Aja kuwatir. Niki nembang napa fragmen napa apa? Nembang sik, oke kowe iki panyuwunan. Lah kene oke kok arep ra dikeki. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikeki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya Mas ora ya pengertian lho mesak. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Kape. Ah kene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nggo sinden yo ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nggo
dalang ya ora piye? Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Nek mimin ki laris ki nggon awake. Hah? Nek mimin ki. Ya ora nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nek brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah semene gedene masuk kantong ki? Oh sing brenjol kowe to? Lah iki kok lha. Aku kira sama masuk kantong kowe wis brenjol kok. Kantonge apa ya sedeng ngono ki? Yo. Apa? Nyingkar nyingkur. Anggo bawa. Ayo. Oh tambahi 100. Oh iya. Padake cah tipis. Nya. Oke. Kok 50? Dene sik tak genahke. Apa? Iki pira? 50. Omong sapa? Iki pira? 50. Iki 50. ditotal 100. ya. Piye tah? Lah iya 100 iki pira? 50. Iki 50. nek ditambahke 100. ayo nyo tampane. Sing pekok sapa ta iki? Kowe. Wong kowe manut. Kene ya wis ra apa-apa. Ha iki suwe-suwe oke. Mbok 50 aku kaya gampang toh tidak bisa. Loh, kok enggak jadi timbilen lho? Hah? Timbilen mata. Wis ben ora apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ora apa-apa tetep weruh motor siji-siji. Angel belane angel. Oh ben nek ra ulet ya kena tenan nek. Aku dek mben kae nglumpuk kowe banget ya kena sinden, kena wiyaga wah. Ha piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Kono ben panas awake. Weh, cangkeme. Loh, sapa sing ngomong jenengan mau ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekel det kawan iki panas. Lah ya aku ya ngomong nek Sing panas ki dite. anek wonge. Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo. Heeh iya. Ayo wis kok Ya, adem kabeh. Adem kabeh. Nah, wis. Luwih adem nek kowe dibagi wong loro. Semenah aku tak adem dhewe ra apa. Wis tak tuku jaket. Tuku jaket. Ya pokoknya dibawani sithik to. Nyingkar nyingkur ya. Nyingkar nyingkur. Njane apa? Ah, Ngelegani sing do ae mau lho. ngapa? Ana sing penonton ae ngono mulane tak pancing kowe ben ae ngono ae wis lega. Anak iki mau ya ora krungu tenan lho le omong. Aja budek kok. Orang masalah budek. Mulutnya itu kalau bicara enggak bisa cetah. Gak bisa apa? Cetah. Wah, wis. Ayu ning bluk. Heeh. Lah kok Kok cetha jelas. Nggak bisa. Basa Iya. Indonesianya cetha itu jelas. enggak bisa jelas. Nah, yo. Mulutnya. Karena itu kupingnya yang enggak kerunga. Saya leblok. Malah do dialog dhewe ya.